Mareka den prayitna resik wambak titi sonya madyaratri titi tundha kakak ngareng kapat mangsa tandala punika warnanipun sang jiwa minulya mulu tumbuh pamonging Pandhawa ingkang awasta Kyai Semar Badranaya Nayantaka Duda manang munung wong boga sampir jejanggan asmara santa ya Durudyah Punta Prasanta mula wasta Kyai Semar sejatine wis tatan samar marang obah owahing lelakon Naya Badra Naya ulat Badra rembulan yen mesem pulatane kaya pepadanging rembulan Naya Taka Naya ulat Taka pati mbesengut pasmane kaya ulate wong mati Duda manang munung ora lanang ora wadon wong boga sampir jiwa pengawak manungsa kang umur jiwa jejanggan asmara santa wong suci kang gandrung ing ngreh kasabaran ya sang Durudyah Punta Prasanta pamonging para satriya linuhung kawis ngalamun ambegogok kaya tenggok tetenguk kaya gumuk moblong-moblong kaya genthong dangu milari para putrane lamun tumenga katon sepa tumungkul katon sepingi wonengen kawis tinggal suwung mula teka mangkono lamun tinandra warnane Kyai Semar kang wis cinitreng sekar putung Semar iku pamonging satriya agung tahing wita ratya tutpuripan handa yani